ya ana. Nek grompol tek iso upamane piye? Ngene. Numpak sepur medun bantul ya genduk. Wedak pupur kerep disusul. Ngono. Isra. Aman numpak sepur medun berosot iso. Nunggang sepur medun berosot ya genduk. Wedakan pupur kalah sorot. Jangono. Medun pundang. Babuh. Nunggang sepur medun pundang ya genduk. Wedak pupur katon mencorok. Dua lolo jangono. Bagong iso balah kaya ngono Ya ming grompol cek iso tenan kowe iso aku ngapalke kok ora layak. Bagong iso umak-umik lho Kang Gareng. Coba nek iso alah nunggang genduk. Oh, wandamu kaya blungkang ya kaya ngono kuwi. Ya. Nunggang sepur ora kok nunggang genduk. Nunggang genduk ya nunggang genduk ora medun-medun ya sepur ngono ya. Wandamu kaya ngono. Pisan kasro babuh tak jak ning Madiun. Ya. Lera-liri Madiunan. Ya. Larase menyurunem karo jangga ya. Nang Solo payunge ilang. Dadi randha sumelang. Kendal Kaliwungu ajar kenal karo aku. Suwe ora jamu makne jamu pisan kodhong kantes. Wis suwe ora ketemu pisan ora beres. Wis suwe ora jamu buke jamu pisan godhong telo. Wis suwe ora ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu makne jamu pisan godhong maniran. Wis suwe ora ketemu pisan ati pikiran. Wis suwe ora jamu buke jamu pisan telo setugel. Wis suwe ora ketemu pisan kok malah mangkel. Suwe ora jamu makne mila setunggal digawe tape. Wis suwe ora ketemu yen kowe mangkel aku njok piye. Wis suwe ora jamu pisan tempe bosok. Wis suwe ora ketemu pisan sajake boyok. Suwe
Arang nek wong wadon iki anggere nesu ngene iki njuk ngoncit ya, Truk. Arang ora dilaras iya. Jamu pisan gadang luweh. Wis suwe ora ketemu, yen kowe nesu, ayo mulih. Wis ora dilaras. Ayo, ha sing apa-apa ora tau nesu ki anakku Nur kuwi apa-apa ora gelem ngoncit. Apa-apa ming manut. Apa-apa akhire sesuk mulih nggih. Sesuk latihan nggih. Wis ora tau gelem ngoncit. Tur iwahene mulih ki ya malah dadi pangane Bathara Kala. Kala wis ora tedas. Sing isih medeni iki Bathara Kothot. Wandamu kaya ngono. Dur garis. Ya, kowe arep nembang apa, Gong? Gending dolanan cara kuno. Yuk, buka bonang uga. Iya, yuk jamam yuk, buka bonang. Loko bathok bathoke ela-ela sirama panjang solo oleh Payung muda ajenti lelebe wong mati ora obat yen obah matine bocah oleh aduwe payung muda ajenti lelebe wong mati ora obah yen obah matine bocah yen urip golek aduh wetoke medeni gending Jawa Timur tandane slogo badak bathoke lailo sirama menyang kutha oleh payung muda mak jentit cilolobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit anggere nggon duit iki cethu kae wong wadon iki anggere nggon duit iki cethu golek duit iso Gong iso gending Jawa Timur kuwi mbiyen sing jaga asli Jawa Timur sluku sluk bathok sluku ayo sluku sluk bathok bathoke sluku sluk bathoke lae lho sira mau sluku ayo lekas arep meremen-meremen kowe ya senengane sing ora-ora anak-anak do ora gugu karo wong tuwa senengane do nekat ngentak-entekke wektu kowe ya ayo leren ha Petruk wangsulan kowe wangsulan meneh bocah ora ngerti karo wektu kowe yo arep wangsulan po bocah dinengke ora ngerti ora eling karo wektu ayo padha sebo ngersane Ndara Arjuna lagi wae sewal ngersane penembana biasa lah kok malah gojek terus wong gojek nek dituruti ora nonteki kowe tekan kene iki ora takon gojek terus takon neruske lakon ora kok gojek terus oh nggih mo monggo kula derekke Ndara Janaka nembe kemawon tumurun pertapan iya janji kowe sik gojek tak idak-idak. Hayo Sebo, nggih, ngangge tembang napa? Pangkur. Duh. Rumansaku werna-werna. Janaka.
Edian. 100 buat pengenong. Duh. 100 sing ngenong iya, ning rong bengi. Lah Edian kowe iki. 100 kok rong bengi. 100 rong bengi ya trimo gebuki botok. Sing gandul apa saiki sing ngempul. Ya, sing ngempul. Wasis gandul apa ora? Wasis saiki gandulane sik ampuh. Rojak nanas pantes diruat Ampuh to, ampuh tenan sing ngempul. Saiki apa go sing gandul siter. Ya. Coba sing nyiter gelem gandul apa ora kuwi? Gelem. Senenge ra elo nek kon gandul. Ayo. Rojak liwo rojak eko rek utama sarwa cedhak lelaken bos diraka Lelo lelo lelo. lelaken kang wis dina sing rokon Ampuh. Ya yahene sik muni ceng. Ya isih lumayan ya, Tru. Heeh. Elo sing bangun